Awan begini kok utang saya rasanya lapar banget, Rek. Ya ayo apa maneh, Rek. Mulai dari pagi menjaga lalu lintas supaya tertib dan jalan lancar. Dan sekarang memang waktunya makan siang. Paling enak ya makan chicken noodle soup, Rek, alias mie ayam. Halo Pak Polisi, selamat siang Pak Polisi. Mie ayamnya Pak, monggo. Mie ayamnya satu ya, Cak. Dimakan sini atau dibungkus, Pak Polisi? Dimakan di sini dong, Cak. Pakai sawi? Pakai. Pakai pentol apa enggak? Pakai. Pentolnya berapa ini, Pak? 3. Dikasih ayam apa enggak? Ya dikasih ayam dong, wong namanya aja mie ayam. Pakai mie apa enggak ini? Ya pakai lah, Cak. Namanya juga mie ayam itu loh. Bikin emosi aja. Mie-nya berapa helai? Mau makan aja kok repot banget sih, Cak. Terserah sampean lah mau ngasih berapa helai. Saya sudah lapar ini, ayo cepetan. Oke. Tunggu sebentar ya, Pak. Wah, ini ya apa sih? Kok mie ayamnya nggak datang-datang? Itu Cak Ikin kok malah main HP aja. Mie ayamnya kok lama banget sih, Cak? Kok malah sampean main HP? Mana mie ayamnya? Loh, sudah selesai dari tadi loh, Pak. Mie ayamnya kan sudah tak kasih, Pak. Mana? Saya belum makan kok. Nggak ada gitu loh, Cak. Katanya sampean tadi mie-nya dikasih ayam. Ya sudah, saya kasih ayam. Iku loh, Pak Polisi. Lihat itu, mie-nya lagi dimakan sama ayam. Dasar Caikin penjual gak jelas. Gak jadi beli saya. Saya mau ke tempat lain aja. Loh Pak, mau kemana Pak Polisi? Katanya tadi lapar. Sudah kenyang saya. Loh, sudah kenyang? Kenyang makan apa Pak Polisi? Makan meja aja. Loh, ketoke Pak Polisi ini kerasukan. Sabar Pak Polisi, sabar. Istighfar. Nyebut Pak. Astaghfirullahaladzim. Ini tak kasih mie ayam ini. Wes monggo yang dimakan. Lah gitu dadah. Duh, kok mie tok? Mana ini ayamnya? Lah inilah ayamnya sih. Mosok gak ketok sih Pak. Wes aku makan meja aja. Pisau Toto. Masuk akal. Gunting Toto. Masuk akal. Apa, Rek? Gak nyambut gawe ta, Cak? Kok malah santui-santui? Dino iki, aku prayai, Rek. Gak nyambut gawe sik, pengen menikmati buah kesabaran. Buah kesabaran apa, Cak? Wis suwe, Rek, aku ngenteni omah iki mari dibangun. Tak enteni, akhirnya saiki wis dadi. Alhamdulillah. Iki omah sampean ta, Cak? Masya Allah, Cak. Suang ae sampean, Cak. Gak nyangka aku, Cak. Ternyata sampean iso duwe omah sak mene gedene. Berarti sampean ket biyen duwe cita-cita terpendam ya, Cak? Aku biyen sih duwe target, Rek. Wah, suanger saiki niki. Ate iso ngomongno target barang kaya wong hias ae. Targete sampean apa, Cak?
targetku biyen umur 19 tahun kudu wis iso bangun omah. Akhire Cak, pas sampean umur 19 tahun? Akhire yo pas umur 19 tahun aku dadi kuli rek. Lho ala bangun omah e uang lah Cak. Yo yo apa maneh rek? Tapi saiki kan sampean wis gak dadi kuli maneh sih Cak. Gak rek, gak kuat aku nguli terus rek. Abot dadi kuli iku. Saiki aku bakul pentol ae. Sampean saiki bakul pentol sukses Cak. Iso nduwe omah sakmene gedene. Kudu rek, iki ngono omahe wong. Loh, kudu omahe sampean ta Cak iki. Sing ngomong lek iki omahku iku lho ya sapa? Lah jele mau sampean ngenteni omah iki dadi. Iya, pancene wis suwe aku ngenteni omah iki mari dibangun. Emange apa oleh omah iki wis mali dibangun Cak? Aku atene njaluk pring iku lho rek, bambue iku lho. Ate tak gawe kandang pitik. Halo arek-arek boys. Wayah perairan sekolah ini iki paling cocok ya budal sunat rek. Iki aku ngaku ae rek, tak kandhani yo rek, tapi aja ngomong-ngomong asline iki aku guru sunat. Sik iki arek-arek boys, subscriber channel iki wis kudu sunat burung rek. Sik coba tak kekere. Ayo iku sing kaos ireng guru sunat yo, ngaku ae rek, gak usah iseng. Sunat iku wajib wis diriwayano ambek Nabi Ibrahim. Sunat utawa kitan tujuannya untuk menjaga kesehatan, mencegah infeksi dan penyakit. Wis pokoke sing ngurung sunat ayo ndang sunat rek. Lah iki aku antri sunat nang dokter rek. Yo anak culo ambek boyo rek, lagi antri Pak dokter ta? Enggak kok Mas Dafa. Lah terus lagi antri belas. Serius rek, masuk nang kene kok antri beras? Yo enggak lah, iki ngono rumah sakit, yo mesti antri dokter. Lah sampean dhewe, lah apa nang kene Mas Dafa? Aku yo antri beras, antri dokter lah rek. Emangnya sampean lolo apa? Kok loro kok rek, aku iki halang aku wae, lek sampean atene sunat lasel. Loh, kok ngerti? Yo ngerti lah. Sampean lho gawe salung. Mosok nang rumah sakit kok gawe salung? Gawe salung iku ya lek nang masjid Mas Dafa. Lek gawe sarung tapi nang rumah sakit? Berarti yo arek iki atene sunat. Canggri kon arek iki. Ngerti ae arek iki. Lek aku atene sunat. Loh, sampean tulung sunat ta Mas Dafa? Burung ra. Woi, pengumuman woi. Mas Dafa gulung sunat woi. Banter-banter. Isin aku rek. Lah apa isin Mas Dafa? Santai ae. Iya serak. Ngomong-ngomong, sunat nang kene iku loro gak sih? Sunat nang kene selem Mas Dafa. Kok iso rek? Alat-alatnya selem Mas Dafa. Alatnya serem ya apa maksudnya? Bukannya lek sunat laser iku alatnya cuma sinar laser. Ciu-ciu-ciu. Kayak nang film Star Wars iku rek. Loh ngawulai Mas Dafa iki? Masih ya sunat gawe laser tetep ono guntinge. Masa serak? Masalahnya guntingnya itu gede banget rek. Lho temenan ta iku? Ojo meden-meden rek. Lho temenan iki Mas Dafa? Dikandani kok ngeyel. Sampean tonton dhewe ae. Lek ngono Mas Dafa? Waduh lho apa iki rek? Aku kok dadi ragu-ragu. Semua pasien harap antri dan sabar ya. Ruang praktek sedang dipersiapkan. Lho aduh rek. Apa iku rek? Guntingnya kok gede banget. Apa iki rek? Nasibnya adekku. Aduh rek, dasku mumet rek. Gak kuat bayang no. Nasibnya adekku. Loh Mas Dafa, Mas Dafa. Semaput iki yo ale. Kenapa itu anaknya? Gak apa-apa kah? Itu guntingnya buat apa dok? Oh gunting ini. Buat sunat ah. Ini gunting buat motong ini loh. Loh biar tampak rapi dan indah rek. Santai aja kunang burimu. Iki. Wah, wis suwe lek gak nontok caikin bakulan pentol lek. Yo, tergantung musim ae rek. Ana sambel kacang ta, Cak? Ono rek. Tuku piro iki? 5000 dadi lolo, Cak. Ya wis kene tak doli dhisik ya, rek. Oh ya, rek. Ojo lali, rek. Engko lek ate mangan iku dibiasakno maca bismi. Bismillah. Bismillah. Pinter. Terus lek mari mangan maca Astagfirullah. Loh, kok astagfirullah sih, Rek? Lah soalnya aku pernah ngerti sampean mali mangan nang listolan malah maca astagfirullah. Waduh, sepurane, Rek. Waktu iku aku kaget nontok jumlah tagihan panganan nang restoran, Rek. Oh, ala, Cak.
Mangkane ta, Cak. Gak usah gaya mangan nang restoran. Yo, sekali-sekali kan yo gak popo sih, Rek. Mosok ben dino mangan mie instan nang warung Giras terus, Rek. Lah terus sing bener mari mangan maca apa, Cak? Sing bener mari mangan yo maca alhamdulillah, Rek. Sik, Rek. Iki pentole dibungkus plastik apa dibungkus pakai plastik, Rek? Loh, gak podo ae ta, Cak? Yo beda, Rek. Lek dibungkus pakai plastik yo tak bungkusno koyo biasae. Lah lek dibungkus plastik, Cak? Plastik, Merino. Tolong iki dibungkusno pentole yo. Astagfirullah. Lah lek ngene kan enak, Rek. Aku gak keselen bungkus. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Suun yo Rek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo Rek.